Masyaallah. Wis to sang terusno. Ora. Bature ngadekake ya kaya tontonan kok. Lagi iki nek lurah dieret-eret lho. Iki kan bolo lurah sedaya Mas Cahyo niki. Lek kewirangan siji kewirangan kabeh lho, Mbak. Sing kompak kaya cita-citane Desa Purwosari. Kudu kompak. Oh nggih. Kompak. Makane dhek kompak niki wirang siji wirang kabeh, Mbak. Oke. Sampai cedhek Mbak Lucy. Sampai cedhek Mbak Lucy soalnya sampai sing mbayari Mbak Lucy. Piye? Mosok kowe mengarep gur nyedak aku. Lah aku nyedhek kowe reng. Ya wis ya, njaluk kono lagune apa? Monggo Pak, napa Pak jenengan Pak? Niki penari lho niki, Mas Haji niki. Lah nggih ora boten diapusi. Daleme cedhake Ki Gondo Durjono. Ya tenaga Durjono. Sekolah karo Mbak Kesi biyen. Nggih, nggih. Layak ngleniki karo bojoku. Ya ta, konangan to Slindro Songo Mas Danang. Ngormati kalian Mas Gareng coba kaya apa? Serampatke men seger. Ya, monggo Mas Gareng pinarak wonten pepanggungan mriki. Yo, yo Cok, dados. Sembah nuwun. Assalamualaikum Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Cahyo Kuntadi. Nggih, syukur. Alhamdulillah saged sowan teng Purwosari. Nggih. Kanthi kawulujengan kebagaswarasan slamet boten wonten alangan setunggal menapa. Amin ya rabbal alamin, syukur. Kados pundi jenengan mirsani semangate Piyayi Purwosari mriki Mas Gareng? Wong lek cara semangate niku pun boten termasuk niki wulan selo rekor penonton sak Kabupaten Ponorogo. Nggih. Niki kathahe priyayi, kathahe penonton boten wonten ingkang nandingi dalu menika, Mas. Nggih. Ini membuktikan bahwa warga masyarakat di Desa Purwosari, Malimbare, Babatan Ponorogo, para penonton sedaya adalah salah satu promotor lestarinya budaya Indonesia. Tepuk tangan untuk penonton semuanya. Mula sangka niku urip karo budaya ki bakal endah. Kok ngaten? Nggih, wong ki lek kebaing budaya akeh sing jenenge geguyonan, akeh sing jenenge ngerti neng seniman, uripe bakal kepenak,
mulya keluargane, mulya uripe, mulya jabatane. Amin ya rabbal alamin. Wayangan bengi niki luar biasa saestu, Mas. Sing luar biasa napanipun? Oh, nggih penontone akeh banget. Penontone akeh, terus dulure kabeh do mlumpuk rene, bakule niku sekilo, Mas. Nggih to. Kokono teko kene iki aku lewatke sekilo ki bakul umpet-umpetan kiwa tengen. Masya Allah. Didongakne nggih Mas Gareng nggih. Kula dongakne muga-muga sing bakulan muga-muga laris. Amin. Sing penonton kabeh ingkang rawuh mriki muga-muga pinaringan seger waras. Kathah rejeki. Panjang yuswa. Desa Purwosari muga-muga njayeng bawana saged dados desa ingkang kondhang. Amin. Iku mulakno diwenekne jenenge bersih desa. Apakah itu bersih desa? Bersih desa itu termasuk ada beberapa suku kata, Mas. Nggih. Ada ber, ada sih, ada d, dan ada so. 4 suku kata. Betul. Yang pertama Bersama masyarakat, Bapak Lurah dan juga tokoh masyarakat dalu menika ngawontenaken tasakuran bersih desa. Betul. Iki kabeh do mlumpuk, Mas. Nggih. Sing saka Ormas teko, Pak Dewan teko, Pak Camat rawuh, Bu Camat, Bu nggih. Camat nggih rawuh sedaya nyengkuyung ingkang dados napa idam-idamane dulur kula Purwosari. Yang kedua Bersih kawelasaning Gusti bengi iki alhamdulillah boten udan. Nggih. Jare panitia niku mergo ra udan jenengan sing dadi pawange. Lah nggih to. Wah, kula ki tenan Mas nuwun sewu lho Mas. Lah duwe ilmu mbok ditularne kancane. Lho wong jenenge duwe ilmu wong nulak udan iki gampang to Mas. Lah kula meguru kalian jenengan pripun Mas Gareng? Oh, kula ki elek-elek ngeten iki nggih dukun pawang udan. Syukur. Contone udan teko sangka etan. Nggih. Tak tulak balik ngetan. Terus? Udan sangka kidul tak tulak mlayu ngidul. Udan sangka lor tak tulak mlayu ngalor. Ngalor. Udan sangka kulon tak tulak mlayu ngulon. Terus? Udan sangka dhuwur. Wong Purwosari sugih-sugih lho Mas. Nggih ta. Ya terope ya dibeki to. Nggih. Wong kok dadak bingung ora usah golek pawang. Ngundange tukang terop dibeki dulur kabeh ra samar kudanan. Nggih, alhamdulillah. Niki palilahi Gusti ingkang teges sedaya niku ikhlas lillahi taala ngenekne hiburan ngenekne tasakuran Mas. Nggih. Diberkahi dening Gusti Kang Maha Agung. Dulurku Purwosari bengi iki wayangan aja ngantek kudanan. Heeh. Nah niku. Nggih. Selanjutnya Dene bengi iki dalange Mas Cahya Kuntadi sekalian Ibu Sukesi Rahayu. Ya, Niku cocok. wong sak keluarga. Nggih, terakhir Ben wayah selo niku muga-muga diwontenaken tegese wayangan kados dalu menika. Amin ya rabbal alamin. Pokoke muga-muga ora sah dadak eneke anggaran disusut ya ora apa-apa ya Mas ya. Awakmu. Heeh. Awakmu disusut. Mosok to? Lah aku kancane wong 50 kowe lak ijen. Ora, Aku ki ora disusut lho Mas. Lah piye? Pedetel. Ning mboten dados napa Mas. Terus, nggih. Kula ki kalih dulur Purwosari ki paribasane dhuwit ki nomor 6 Mas. Dhuwit niku nomor 6 kalih dulur Purwosari napa melih kalih Mas Arif Pak Carik ganteng iki lho. Oh, iya. Aku ora tega narik 5.000 ya kari 1.500 kok. Sik pertanyaannya sampean kok nyepelekke dhuwit nomor 6. Lah 1 nganti 5 apa? Pancasila. Oh, alah. Oh, Pak dosen nggih paling boten nggih dasare negara Mas Nggih. nggih. Garuda Pancasila. Leres. Keadilan sosial bagi seluruh masyarakat Indonesia. Leres. Bengi iki adil Mas. Ora Adil pripun? diduwurne, ora dindekne dulur kabeh sak Purwosari teko rene njaluk
Donga muga-muga Purwosari saged kondang jayeng bawana. Amin ya rabbal alamin. Wah. Tur dawuhipun saking panitia lan ugi Pak Lurah, Ijin. ini adalah ajang uji coba. Mangke menawi masyarakat tetap semangat dan antusias, insya Allah tiap tahun niku tetep wayangan ning digilir bisa uga ning tempel ning input terus ganti ning cepet utara dan lain sebagainya. Mengko manut karo masyarakat mergo sing jenenge panitia karo Pak Lurah ki anane mung ngamini apa kang dadi kersane warga masyarakat Mas Gareng. Amin, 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 amin ya robbal alamin. Tiap dusun dienekne wayangan. Amin, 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 amin. Ning mau nggih dawuh Pak Lurah. Pripun? Gandeng Pak Lurah menika piyai sepuh benjang tahun ngajeng tetep wayangan ning wayangan klasik tanpa bintang tamu dagelan Gareng. Mas Cahyo, Dalem. eneng ku nolak tak done apa piye? Iki tak done apa piye ora mesakne. Dulur Purwosari mlumpuk blek lho, kabeh ora mek Purwosari mlumpuk kene kabeh lho. Kok iso kowe iki ngedukne iki pangkatmu apa ngedukne udan lho? Wah, aku pangkatku terop kok. Lho, Lu tukang terop kok iso ngedukne udan. oh iya. Kok ya. Desane Purwosari, gandeng mau bersih desa wis dijabarkan per suku kata. Saiki Purwosari aja nganti dilalekke. Purwosari 4 suku kata. Pur. Modar iki. Wis niki wau sepelane ning mburi ora nek kuwi. Loh, saiki iki zamane maju Mas Gareng. Dadi pelawak kudu serba cepat, tepat dan akurat. Aja nganti sambat. Wong jane kula niku mboten sambat Mas, ning lek nggih wong jenengan ki langsung dadakan ngeten iki kula kan nggih mumet. Lho, ora apa-apa. Lek cara nggih dulur-dulur lintune kan nggih caces-caces ning nggih kula kuat-kuatne Mas. Harus. Kula kuat-kuatne teng mriki ditenggani menika beliau Bapak Agus Dewan. Matur nuwun Pak Agus. Pak Agung Dewan, Nggih. wonten Bu Camat, Nggih. Pak Lurah sedaya sak kecamatan Babatan Mas. Nggih. Iki ora ketang sithik-sithik ya tak oceki ora ketang kok ya lek luput yang benerno. Heeh, omonganmu aja mubeng ae. Ayo Purwosari piye? Ayo. Yo Padine karo mikir kowe arepe. Wong nggih boten kok ngoten to Mas. Paribasane kan kula kali jenengan ngeten iki kan ya perlu dengan berpikir. No. Upamane bocah cilik isik TK. Terus SD, SMP, SMA, terus kuliah. Bareng ngono iso mikir. Heeh. Ya. Lah ya pikiran Purwosari ki apa? Pur ki apa? Lah pur niku tegese lunas, Mas. Pur niku tegese lunas, wis lunas krentek atine dulur Purwosari bengi iki ngenekne wayangan dalange Mas Cahyo Kuntadi. Ya ora? Sik to, aku ki wong jaman saiki ra ngerti pur kok iso lunas. Napa leres to, Pak? Puri luras. Nggih to? Pur niku lunas to nggih? Oh iya. Oh kulino dadi asistene Mekar kok Pak Dik. Iya. Dadi lek ngerti lek pur ki lunas. Nggih. Selanjutnya wo. Wonten kahanan dalu menika regeng sanget ditenggani beliau-beliau pusarane ngadil termasuk pucuk pimpinan wonten ing lalatan Kitha Ponorogo. Terus Saben wayah sela diagendakan ngeten iki mugi-mugi dulur Purwosari manggih kawilujengan kebagaswarasan slamet donya slamet akhirat. Terus Rinten kelawan dalu tansah manembah marang Gusti muga-muga rejekine melimpah ruah barokah saged tindak dateng Mekah lan Madinah. Sik to Mas, sik to tak mikir sik to Mas, nggo padakne sing 15 yuta ya. ya ora. Wong kene lho, nule mbok iculi lho, wong kok cepet. Ora perkara ora perkara nominal, jenengan luwih enom. Nggih. Tegese pemikirane luwih cemerlang, luwih cerdas, luwih cepet kudune. Angger nom mesti pikirane cemerlang. Heeh. Urung mesti to Mas, kok ya bayi ki cilik ya ora iso omong kok Mas. Oh iya. ya. Wis sampean lak ora bayi. Ayo. Ya wis bar bayi iki Mas. Ayo, ayo. Su niku sugih bondo, sugih kanca, sugih piwelas, tangga teparo kelawan masyarakat. Lah ngene iki sing tak senengi cepet ngene iki, cerdas tenan. Tenan to, sugih kanca, sugih bola, sugih bondo, Betul. sugih piwelas masyarakat. Lah kuwi mesti dadi lurah. Iki lho, kabeh disugihne. Lek ora duwe welas nyang wong cilik, nuwun sewu lho. Nggih. Kadang kala sembako ya diotot.
Niku Kowe kok ngerti? Lho, mantan lurah Mas kula nggih. Oh, sing didukne karo masyarakat iku kowe to? Nah iya. Gara-gara ya sembahku tak slentengne kok, Mas. Ah iya. Oh ya nggih. Lek teng Purwosari mboten wonten. Mboten enten to? Mboten wonten. Nggih. Oh, ya. Yang kedua kat. Kat sukat. Kat niku tegese niku napa niku sekatan. Kat niku Sik to Mas. Kat niku disekat. Tegese Bapak Sukatman niku tidak ada batasnya dengan masyarakat kecil, masyarakat menengah, pejabat bahkan pegawai negeri. Iki didum padha, didum rata. Ora ngajeni wae ning wong sing pangkat, ning ngajeni nyang wong cilik-cilik. Mergo biyen dadine karo wong cilik Cilik. Allahumma Pak Sukatman kok yurung munggah-munggah teko. Kose rong rampung kok terakhir man. Minggah nggih Pak Katman nggih. Ki keriman lho ya Allah. Ya muga-muga to kurang siji ki engko cair. Man niku tegese manembah marang Gusti, eling sing gawe jagat, teges niki ngerti ing budaya agama klawan trapsila. Oh, niku. Tepuk tangan gareng luar biasa. Ora enek sing macet babar pisan. Ya ora enek Mas arep macet kene yo mikir kok. Wow, jenengan nggih ya Mas kok ya alhamdulillah Mas Cahyo nggih. Pinanggih sampun ping kalih. Alhamdulillah. Muga-muga namung nderek ndedonga mawon sedaya masyarakat teng Purwosari menika sedaya kathah rejeki panjang yuswa. Amin. Jenengan kula golekne kanca mangke gek ngaturi Pak Lurah minggah wonten pepanggungan. Makaten Mas Cahyo. Mbak Lucy Brahman niki waranggana domestik ning nyatane wis melanglang buana. Monggo. Ayo ngombe dhisik. Mas, Mbak Lucy ki lek munggah mesti ngombe. Ah, lha sebabe? Brahman. Oh, nyombor ya. Ngobot sih. Apa meneh iki wayah rebesangan, Mas. Esuk sore katul dedak Lah. pur. Siya. Terus pokoke. Tukung monggo Mbak Lucy. Yo. Ayo. Jom adek nembang roti. Iki lek Jawa sasi apa iki? Niki selo to, Mas? Bar selo apa? Lokang besar. Besar biasane apa? Yo dibeleh lho, Mas. Nggih korban Belah sapa? Brahman. Ya aja sia-sia ngono kuwi. Iki waranggana sing tresnani ya piyai akeh. Waranggana niku kan Mbak Lusita to. Lek Brahmane kan nggih sapi, wayah besar ya dibelah. Nruduk kowe kuwi. Lho ngopo kok nyuduk aku? Wong aku pawange beleh kok. Aku mau sakjane wis tak ati-ati lho. Arep nderek Ki Dalang Cahya Kuntadi. Alah, selamat. Wedi lek kleru sebut. Lho kok aku iso? tak alus-alus ning ngene bake joget aku. Wek. Cah yo sentimen. Mbak sampean iki ngormati jenengan lho. Oh ngoten nggih. Iki mau tukung-tukung to. Tukunge sing angon bebek. Dadi sampean padake bebek. Sampean bebek wedok gareng bebek lanang wis arep ngopo monggo ngono ayo. Mas Cahyo. Apa? Nuwun sewu jenengan pateni lampune riyin. Nang apa? Kula tak ngombor. Wong wadake kancane bebek lanang karo bebek wedok, Yulusi. Kono sik. Yayu mau jere sapi arep dibeleh. Wilujeng dalu Mas Dalang. Nggih, Katuran wilujeng pinarak panjenengan sak kanca. Tosipun lak nggih sehat panjang yuswanipun. Pangestunipun Mbak Lucy sehat
nir ing sambikala Bagaswara. Alhamdulillah Bapak dosen kula pojekne kathah rezekinipun membawa seni wayang semakin nguncara saknuswantara. Amin. Napa melih panjenengan taun iki digandrungi kali Piyai Ponorogo. Luar biasa, saya itu bangga hidup di kota Ponorogo. Mergi Piyai Ponorogo niku piyai kang sembodo. Contone malam hari ini masyarakat Purwosari gitu. Pripun? Anane dengan efisiensi anggaran sing kaya ngene kabeh mlenet gitu. Bu Camat ki pirsa niku. Lurah kok sampai iso ngenek ning ngene iki karo masyarakat. Jempole gak trimo 10. Tepuk tangan. Dan hebatnya lagi Purwosari tidak swadaya, tidak menarik iuran kepada warga masyarakat. Dana desa dikumpulkan jerih payah para perangkat untuk menyenangkan warga di Purwosari lah itu. Masalah tenan iki nggih. Saestu. Angel lho Pak, tahun niki mumet lho Pak Estu, mumet niki berarti luar biasa. Pak Lurah niku pilihan kanca-kanca perangkat wis tatak tenan. Mergi ki sirahe ya umup, apa neh pagelaran kaya ngene iki lho. Nyun sewu sing diaturne Mas Gareng wau leres. Kula wae mlebet mboten saged sakek katahe penjual enten 1 kilo. Weh, asmane sapa Pak Lurah? Pak Sukatman to. Nggih, Pak Sukatman. Piyayine rendah hati, ya toh. Panitia niku Mas Estu tiange bener. Tiange napa niku tiang temen Estu. Temen kabeh. Lek didhawuhi Pak Lurah niki nyun sewu lho nggih, niki crita anane. Nggih. Pak Carik niku namine kan Pak Arif. Pak Arif, Mas Arif. Pak Arif ki tenggen kula nggih sing diutus kok ya bapake. Jenenge Pak Sumawan. Betul. Lah ndayahune sinden atik jam 4:30 esuk. Ngerti? Lah aku kan ya urung raup urung apa. Ya bener kuwi. Jan perso to. Lah ya ono 4:30 to. Pas kuwi. Aku ora gawe apa-apa. Aku iki kurang gawe daster tok. Lah ya malah ngopo kok panjenengane kok rawuh ngene jenengan kok 4:30 esuk. Sampe ora ngerti to. Lah kuwi ya ono lak wayahe nyombor kuwi. Aku ya gragapen lho lek diwayahi moro kok jam sakmono lho saking disipline piyai to Mas. Nggih aku wis lali ndak gawe apa-apa le. Bapake Mas Arif. Asmane sinten wau? Pak anu, sik Pak Sumawan. Pak Sumawan. Sumawan tegese suke piyai ingkang becik ya. Nggih. Ma iki madhep mantep ning pangeran tegese piyai kang utun, piyai kang napa niku jenenge tekon agamane. Wan selalu menawan dan dermawan. Aku makanya Pak Mawan teko aku ya dermawan aku. Pun Pak tradisine jenengan ngoten niku aku ya mana. Iso-iso lho aku ya ora gawe apa-apa tane daster tok. Pak Sumaman langsung jujuk neng kandang ya. Aku mau ngeres ngawut ya. Guyon saun-sawen niku saking kagume kula niku lho. Pak Carike muda. Pak Carike Mas Arif muda. Pak Lurah nggih ngoten. Bu Camatnya niku camate cantik. Wonder Woman Pemkab Ponorogo. Tenang kok ya. Ketoke perempuan, tapi sejatine niku lanang. Strong. Nggih niku. Bu Lurah, Bu Camat niku. Piyayine pejabat. Asmane sinten Bu Camat? Bu Hanifah. Bu Siti Hanifah wertekno. Siti Hanifah. Siti kuwi tegese lemah. Panguripane wong urip ning alam donya kuwi jenenge lemah. Nah, Siti Hanifah. Hani. Heeh, apa? Ayo Hani. Ayo ngawur ilang dasmu lho ya. Ane Pak Dewan iki. Hani itu tegese hanya nikmat. Wah, pinter-pinter. Bengi iki nikmatnya masyarakat sekecamatan Babatan. Jan nggih luar biasa. Matur sembah nuwun niki Bu Camat sing sregep niku lek enten wayangan nggih ngantos nenggani limbukan. Ning aku gumun nak Mbak Lucy. Ya napa? Desa-desa teng Babatan lah ada wayangan bersih desa. Nggih. Pertanyaannya kapan ya bersih camat ya? Renak ya Reng ya. Derek wonten ning muga-muga begini iki digendakan lho Mas. Nggih, Pokoke bar kaya ngene rejane kok kecamatan urung pernah kula ki wayangan teng kecamatan. Nggih. Lenggen kula Karanganyar mriko niku setiap Agustusan niku teng kecamatan sing mandegani Pak Camat, lajeng para lurah-lurah sak kecamatan niku do iuran enek kurangi sing nomboki camate. Ngono kuwi. Terus mekaten Bu Camat menika
anu masukan saking Bapak Dalang. Monggo enggal dipun galihaken. Kersane tambah mumet. Bu Camat niku riyen kanca kula ngopi. Aduh. Niki rekan kerja wonten Bapeda rumiyin, wonten pariwisata. Wah, hebat memang luar biasa. Lah niki lak panjenenganipun Pak Lurah wau diamanahkan oleh panitia masyarakat, pokoknya Pak Lurah kudu naik panggung engko terus joget apa nembang karo Mbak Lucy. Nah, mila to. Cobi ditawari penonton pareng napa mboten Pak Lurah jumeneng? Pareng? Oh, pareng masalah. Pak Lurah yang fane kathah lho nggih. Kula sing mriki. Oh, nggih Nuwun sewu Pak Sukatman kersanipun pinggah panggung Pak Bu nggih. Setuju nggih? Kompak nggih? Jos tenan. Nggih, ning ya kuwi Pak Lurah pilihane loro. Yen ora nembang nyawer. Ha kuwi. Aman ya aman. Lurah Purwosari kok piyai babatan ki los. Los wong sugih kabeh. Amin. Piyai kok. Yo, duduk. Monggo. Neneng. Pak Sukatman. Monggo Bapak Kandes Purwosari Bapak Sukatman. Dulur lanang. Oh, Masya Allah. Alhamdulillah. Masya Allah. Pak Katman ini ketemu wong Sumoroto. Nggih. Niki musuh kula ten panggung riyen. Niki Pak Lurah niki. Mbak Lurah pundi Mbak Yu? Mbak Lurah Kadipaten ngintel karo Bu Camat. Ngaturaken sugeng dalu bucange. Inggih sugeng dalu. Sampun gantos batik jenengan, Pak. Awit wau bathik ya. Wau magrib wau kaosan lasian. Niku wau sanes kaos. Oh, salim. Iya. Berbote repot ngurusi lho niku wau. Jenengan ta sing ngendika mau Pak Lurah ngagem kaos coklat apa abu-abu ngono mau? Ah nggih kula pancen sing matur. Ning kesederhanaane Pak Lurah kuwi untuk kemuliaan warga masyarakat Purwosari. Tapi leres estu luar biasa Pak Lurah. Nggih, nyuwun sewu niku kula beto dekeng. Ketoke mangke mboten nutut. Nek dipun lawan kalian Bulusi kalian Mas Gareng. Pramila kula niki beto dekeng. Nggih ngaturaken sugeng dalu dumateng sedaya penonton. Nggih mugi-mugi wonten dalu menika dadosna palipur dumateng panjenengan sedaya. Mbak Lurah nyuwun sewu. Malam ini niku sing mirsani ki enten 10.000 orang, tapi di YouTube juga ada 6.000 sekian. Niki sing rawuh channel 25 channel YouTube. Luar biasa sukses untuk Purwosari. Amin. Nggih. Kagem salam kagem kanca-kanca teng mesakna wonten pundi YouTube mirsani wonten channel YouTube niki Mas. Nami YouTube. Cahya Kuntadi. Nami YouTube napa? Apa ditakoni Pak Lurah? Dalam YouTube ki Cahya Kuntadi channel. Salah. Kuwi oleh-oleh ra tau melu ngono kuwi. Lah ngene ra katijak ben usul aku. Nggih, Kuntadi channel. Oh, Mas Kuntadi channel niki kanca-kanca saking Jawa Timur, Jawa Tengah tublek-blek dipun kintuni salam 6.000 penonton. Nggih ngaturaken sugeng dalu dumateng penonton YouTube Ki Cahya Nggih. Nggih. Kuntadi channel. Nggih. Ngoten nggih. Nggih, laras Mbak Lurah. Ning Pak Lurah niku lucu lho, nuwun sewu. Piyayinipun seneng gojek. Nggih, Terus santai. Kala kula nyuwun prisa to. Pak Lurah jenengan dadi kepala desane sambene napa? Napa Pak Dalang kula namung ngingu wedhus. Masalah. Pinten wedhuse? Enten gangsal. Jalar setri, mboten setri sedanten. Lah jalare kula piyambak. Lah Cahya. Sing ngopeni tegese. Bengi iki kok bintang tamune ya kewan.
Lho kok Mbah Lurah dhewe kok ya ingoni-ingoni kok ya wedhus. Kira-kira Pak Sumawan ade yo melu-melu Pak Lurah. Lah aku yo kaget lho aku sik ning jedeng kok. Jujuku wedhus kok mbek. Ralas wibar Pak Mawan kok kono seminggu wedhusku meteng kabeh. Ngapunten lho Pak Mawan. Guyon Pak Lurah, guyon. Guyon Pak Lurah dikira mboten Ben tenanan. tetep sehat mangke nggih. Nggih, nggih. Nggih, wek ketoke sing mburi iki krim kadung ngomong ya gruweket newi. Urung-urung itu takon ngomong kok iki urung takon. Dalu Mas Lurah. Sugeng dalu Mbak Lucy. Lah iki. Wong wedan kok dadi lurah. Lah kok iso weden. Lah mujude ngejaku kok. Aku iki turu lho kok digeret. Lah mun sing kulino remuk niki muran. Mboten napa-napa. Awakmu ki ya kudu sing sabar Kang Pur. Aku sabar terus. Ya kudu sing sabar Pak Lurah dawuh ya awakmu ndang srekat ndang budal. Kang Pur ora sabar PKK ndak joget. Huk ya ora Lurah Sipur ya reneng. Ibu-ibu PKK ndak joget huk ya. Oke daster kabeh. Hiburan lah Mbak Lucy. Monggo dawuh napa? Alhamdulillah. Kula ngaturaken selamat kepada Desa Purwosari kan kegiatan bersih desa. Mugi-mugi kanthi bersih desa Purwosari menika masyarakat saged ayam tentrem. Amin. Sedaya ingkang dipun citakaken saged terjangkung. Amin. Sedaya sukses. Amin. Pinaringan rezeki ingkang kathah lan barokah. Amin amin ya rabbal Ngoten Mbak alamin. Lucy. Nggih. Sayange kadipaten iki kelurahan dadi ora iso ngene iki Mbak Lucy. Jane Dhewe buwing. nyobar wayangan Ya ngono dempene lho. wayangan Climen Mbak Lucy ngono. Climen. Dalange kanca lurah dhewe dadi ya Dalange kanca Lurah dhewe bintang tamune ya kancane dhewe. Nggih. lah piye tah penake ndek kanca ya ngono kuwi ya. Ning ya luar biasa sekelas kelurahan lho Pak Dalang. Mboten napa. Sekelas kelurahan ki iso wayangan iki pun kondange ra umum. Nggih, niku leres. Lek desa niku mau wayangan iki nggih luar biasa karena sudah bisa ada keran dana desa. Leres nggih. Lajeng ingkang badhe nyekar sinten niki? Saya nyekar Mbah Lurah Purwosari nggih. Napa pamrentane? Aja ngono. Lah demben wis latihan. Ayo malah tukaran. Demben latihan ora. Ora wani. Alah, ora wan. Kaya cemple kecepet suara. Ora. Apa to pun Los, napa-napa. Arep cemplek kecepet, wedhus kecepet, kebo kecepet jenengan sing bayari kalih masyarakat los dol. Apa nyuwune? Langgam sesideman. Wah. Ketoke kulino iki. Ladalah. Sing bawa Sing bawa Sing niki bawa Mbak bintang Lurah. tamu Mbak Lucy Nggih, Mbak no Lucy eman-eman. Nek bawa dhewe nek elek ngoten. Mboten napa-napa. Mboten napa-napa lho, mboten napa-napa lho Pak Niki Lurah. Kang Kripto ramanipun Mas Dalang. Nggih pangapunten nggih mengki lek kados cemple kecepet. Lah mboten napa-napa pun to. Mboten napa-napa. Cemplek kecepet. Mboten napa-napa, kados cemplek kecepet apa naik gringgingen monggo-monggo. monggo santai mawon Pak Lurah. Nggih. Adi mriki pun to los. Bu Lurah pun kula SMS ora apa-apa ning dhuwur panggonge Pak Lurah milik umum. Alah los dol. Bu Lurah stop Mbak Lucy. Butin, Bu Lurah jan obat tidur yen Butin. Bu Lurah mentale wis los pun tepang kalih Bu Lurah. Nggih monggo. Monggo. Pak Lurah. Monggo Pak Lurah. Nano. Wiwitane Tepuk tangan Pak Lurah. Ngono tahun ngarep rawayangan awas. Nano. handere sang peke priya bagus Madeng ngarep Pak Lurah. Budaya Asik. saya pundi kalih cemple kecepet Pun to sae. Sae jos. Lek cemplek kecepet mboten ngoten niku lho Pak Unine. Ngoten niku. Cemplek kecepet. Lah ya kecepet Brahman ayo nggih. sowan menyang kutha gedhe Ae Pak. aku diguyu karo niku jane ya wisin aku ya an Mboten sah. Ben tapi nggih. Niki Pak dosen Bu dosen kok pun lumrah. Lek Prapa? suwantene apik niku pun biasa niki sarjana seni. Awake dhewe suwantene apik luar biasa ngoten lho. Los Pak Lurah. bendoro terus yung Tarik napas dulu, tarik napas. Pelan-pelan. Ditahan, hembuskan. Mah. 1 kali
rilek lho. Lah ndruwedeg lho astane kersane rilek. Kula sak umur-umur nyanyi wonten ngajenge tiyang kathah tasih niki. Lek wonten kamar mandi kula nomor setunggal. Lah nggih. Niki kagem kenang-kenangan yo malah ngaku ngoten lho, Mbak. Niki latihane kali Ibu ten dalem. Bendoro terus payung. Niki latihane kali Ibu napa mboten kok bendoro ilang apalane. Mula dadi takoni mesake ilang ngenge lah. Awake dhewe meneng aku karo Kang Pur ning kene meneng ae. Tak eling-elinge sik. Ya siap. Selendang kuning. Selendang kuning. Wong sing marayo tunggal kang saking bukit. Aku ki yo lali to lho Pak Lurah kok yo pinter. Saya tak Pak Lurah, niku kok teles lonone enten apa? Mboten ngompol jane. Kesukan toyo aku wae. Enggak wae. Pun sabar kula betengi lek kenten pun mboten sadredeg. Ampun teng mriku pun. Bu Lurah ijan bejo tenan kagungan garwa Pak Bapak iki Mas. Piye jujur tenan lho, mau pada tak blosokne Bendoro. Ampun niku ampun. Kudu wayahe ampun sanes niku. Lek iki lali tenan. Lho wong jujur mbok padha. Lek niki lali tenan turuse napa niku wae? Swara kurang permono ing wasesa ngrungro nano angrurung marang bendoro Tya Sulistyo picer ngencangake alis aja didemok iki dredeg wong karepmu dhewe iki Iki nganggo vibra. Beda lek Mbak. Kesi vibrane di sini. Lah ya vibrasine kudune ning kene lho Mbak Lurah. terus tresno sesidemah. Tepuk tangan untuk Mbak Lurah Purwosari luar biasa. Mbak Lurah Purwosari. Tadi mriki Mbak Lurah. Mengke Pun caket mawon kali Mbak Lucy pun kula tak teng mriki mengke. Mas Pur dikancani Mas Pur Mbak Lurah. Tarik napas dulu tarik napas. Pun kesusu mboten apa-apa. Oto mepet ora apa-apa lho, Mbak. Kersane rilek Sing nanggapi jenengan, Mbak. Oto mepet ora apa-apa. Irama tayuban Mas kersane radi rilek niki. Iki masak Lurah karo Lurah kok iso wekere-keran. Lah niki bolol kene Mas Pur niku. Kali Pak Lurah nggih. Monggo. Luwe becik paten nono Joget, Reng. Iki sae jogete Mas. Oh, Mas Pur jogete sae. ring Kang Sulistyo mare wangi samutana marang kulawarga sarwa lan peputra liwat kicanging alismu rasane atiku jan muslim serius aku isih mampu lateni solahmu mongko kowe bocah guna ngajan bocah guna ajuga andrimpo jiwa ragaku kok urung kehormatan manggung rumungan jopi
tukoke masa isine angkatnya Mas Iromo seger ya. dan setigel masih Sepisan malih para lenggah tepuk tangan untuk Mbah Lurah Purwosari luar biasa. Kiai deh. Iki sik siji iki dulurku lanang iki urung nyanyi. Entekno aku tak. Kowe iki kari tugasmu. Kelihatannya Mbah Lurah niku kalem tapi nggih sembodo. Ngeten lho Mas. Kiai Ampun lega, Mbah Lurah ampun lega. Jembeneng mawon ampun lega. Lah kowe ngadeg kan mau lho. Riyen kula tak ningali polahe Mbah Lurah Kadipaten. Iki karo Tak lenggah wonten Mbah Mbah Lurah. Masyaallah. Wis to sang terusno. Surah. Bature ngadegake ya kaya tontonan kok. Aku ki arep Lagi kene Lurah dieret-eret lho. Ya iki kan bolo lurah sedaya Mas Cahyo niki. Lek kewirangan siji kewirangan kabeh lho, Mbah. Sing kompak kaya cita-citane Desa Purwosari. Kudu kompak. Oh nggih. Kompak. Makane dhek kompak niki wirang siji wirang kabeh, Mbak. Oke. Sampai nyedek Mbak Lucy. Sampai nyedek Mbak Lucy soalnya sampai sing mbayari Mbak Lucy. Piye? Mosok kowe mengarep gur nyedak aku. Lah aku nyedek kowe reng. Ya wis ya, njaluk kono lagune apa? Monggo Pak, napa Pak jenengan Pak? Niki penari lho niki, Mas Haji niki. Lah kon ora boten dihapusi. Daleme cedake Ki Gondo Durjono.
Ya tenaga Durjana. Sekolah karo Mbak Kesi biyen. Nggih, nggih. Layak ngleni karo bojoku. Ya toh, kondangan toh wong. Mboten Pak Dalang, hari niku kula remen wayang nalika sik enom. Alasan. Nah, biasanya kula nonton. Biyen niku lek tumut Pak Yarno nyanyarane waktu Mbak Kesini teng SMKI andalane kutut manggung riyen. Niku makane niku saking apal ucap Mbak Kesi ngontene napa niku kutut manggung niku. Nggih. Sampai sik kelingan teng Memeru kula. Nggih, kula nggih. Kula dianggung ning teng omah ya. Wah, ngoten nggih. Layak to. Jenengan nyekar napa, Pak? Kula mboten saged nyekar kok tak ngadeg tok ngeten mawon pun marem. Lah terus piye karepe? Lho mboten no. Niki remanane sing sigrak-sigrak Mas Sipur iki. Mbah Lurah Kadipaten. Wis to sing mbayari jenengan, Mbah sak jaluke jenengan. Sampeyan iki tak tanggap. Wah, Tanggap apa wong aku ini kene undangan kok tanggap. Wis to. Kes, Manut. iki lek ra ditengahi karo Bu Camat geger tenan iki. Tanggap lek bayaran wong ora bayar kok tanggap iki. Sabar Kang Bos, sabar. Meneng to. Tamu iki mosok ora apal karo Niki ngeten. Alah nyapur rasa. Dole cok repot-repot wis nyapur. Ya ngono sih. Aku wis ra penak ngene iki.